Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin tetangga sangestu, hormati langsung kemawon karanten wedalipun ka pondok-pondok untuk menjalin ajang silaturahim. Ugi wonten ing mriki pasukan Semar Bagong Petruk tetep sumadya wonten mriki sakmangke nenggo pasukan Bregodo untuk memberikan dorongan semangat. Punakawanipun tetep kasuwun lenggah berjajar wonten mriki dengan alunan musik untuk memberikan Bregodo Badwi Candikarang Nurul Mustafa masuk kembali wedal sopapan kasmaga akan wonten ngarsanipun Bapak Juwani saha Bapak Panijo. Prakonco muslimin kudu sinau dinia, Islam kang sucinya tarbiyatun aswaria. Pengajian candi karang istimewa, boleh ilmu wajib tumrah kita wong Islam lanang wadon. Wiwit cilik ana ing bakulan nganti lumebu ing kuburan. Sing sapa temen bakal dinamu, mula ayo padha ngaji agama Islam suci. Sing sapa temen bakal dinamu, mula ayo padha ngaji agama Islam suci. Prakonco muslimin kudu sinau dinia, Islam kang suci nyatar biadun asbaria. Pengajian candi karang istimewa, boleh ilmu wajib tumrap kita wong Islam lanang wadon. Wiwit cilik ana ing bakulan nganti lumebu ing kuburan. Sing sapa temen bakal dinamu, mula ayo padha ngaji agama Islam suci. Ayo, Allah.
luruskan. Mar amar mar amar amar mar amar amar mar amar amar mar amar amar Muhammad Rasul Salam Habir al-Hufran Habir al-Hufran Habir al-Hufran Habir al-Hufran Habir al-Hufran Zahatan Allah, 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 All
temen emang temen wong suke ora sembayang suke endi ya suke endi Nabi Sulaiman ya sembayang sholatullah Fakir andi, ya miskin andi Nabi Ayub, ya sembahyang Salatullah, salamullah Doa Rasulillah Salatullah, salamullah Salatullah, salamullah Mana tepuk tangannya yang meriah buat Nurul Mustafa. Alhamdulillahirrahmanirrahim Romo Semar ngaturaken agunging panuwun Romo Bagong Romo Petruk nggih Mbah Gareng dadah wis tua-tua do petakilan ngeten niki nek era nglabuhi nggih to iman takwa kula dumateng Allah Subhanahu wa taala ugi nyadong syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih ya Allah saestu saking sedaya panitia Garuda gantalan rukun dame ngaturaken agung-agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wabil khusus wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji DRS Soeharto ingkang mbok pilih hamandegani nyepui paguyuban Badui Nurul Mustafa saking Candi Karang namung toh saestu kawula awet wakil saking sedaya panitia Mas Estu waduh kene Mas ngobrol-ngobrol sik iki mau pentase saka Badwi Nurul Mustafa Candi Karang pemanggihmu piye Mas wah sae Pak alhamdulillah luar biasa ya Mas Estu iya.